yang melakukan sujud di tubuh kita ini apa seluruh anggota tubuh kita atau hanya ada anggota tubuh yang tertentu saja yang melakukan sujud? Salat. Nggih. Salat menika inti bahasane tiange agama ngoten Mas nggih. Kanggoipun fisik kita gerak takbir sujud salam kiwa tengen menika lenggah tahiyat akhir niku olahraga. Dados salat niku olahraga secara syariat. Nah niku Mas. Allahu Akbar. Lah niki enten kabeh niki. Letak-letak penyakit dan mriki secara yang bisa ditangkap oleh akal niku nggih pikiran. Mongko niku salat enten sujud. Ah niku nggih. Niku salat syariat. Hakikate di dalam diri ngadep. Ah niku. Lah ngadep nika nggih ya napa nggih. Tingkatane pun mlebet ten hakikat. Ngadep datang Allah eling harus syariat tarekat hakikat makrifat kudu mlampah bareng termasuk salat iki wau kathah ingkang tiyang kula mawon pun dados gambaran kula mboten purun salat secara syariat eling tok meneng mboten diterami datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami kali agama litune lek eling tok meneng enten. Eling sapa? Lah niku ngadep nang sapa? Lah ngoten lah Mas nggih. Dadi kita niki umat Kanjeng Nabi biarpun mengalami apapun nggih, sehebat apapun ngalami apa wae, tetap kita berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetap bersyaratlah secara berpegangan kepada Kanjeng Nabi. Bertorekotlah kembalilah kepada syariat. Berhakikatlah kembali kepada syariat. Bermakrifatlah kembali kepada syariat. Maka tidak ada kesesatan di sini dan tidak ada tumbal di sini. Karena kita kembali ke syariat ini semuanya memang Islam letaknya ada di syariat semua ini. Syariat tanpa makrifat niku delahom pintere maca mboten ngalami napa-napa. Mongko menika kula ngaosten pundi-pundi mboten manfaat blas. Sing nyampeaken mboten ngalami mengoleni maca. Dadine nggih olehne nggih nika tok pinter maca tok. Lah niku dados kudu golek guru sing ngalami, sing dijadikan saksi oleh Allah, menjadi saksi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah niku panjenengan termasuk wis ngalami makrifat tanpa syariat sesat. Karena meninggalkan syariat isone dukun, nerawang, isone nambani uang. Lah niku nggih. Tapi niki enten dampake dateng putra-putri pun kula nggih pun umum nggih dadi tumbal niki. Tapi lek panjenengan kembali ten syariat mboten enten. Para wali yuwun iki sae-sae bersih-bersih, mboten kumuh, mboten rusuh. Nggih contoh mawon para wali yuwun sak temenane. Dadose Islam sesungguhnya niku nggih mboten enten Islam kejawen, mboten enten Islam kebatinan, mboten enten Islam sing menika-menika kecuali Islam yang dibawa oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten wantun Sunan Kalijaga niku waliyuwa. Tersuwur bahwa Sunan Kalijaga niku Islam abangan, Islam mboten. Niku tiang-tiang sing damel sanes Sunan Kalijaga mboten wonten lek wali ngrubah alif ngeten niki. Dirubah bekon titik mboten wonten. Alif nggih tetep alif. Niki lek wali yuwa sesungguhnya napa Sunan Kalijaga kok dados misalnya kambing hitam Sunan Kalijaga ngajar Islam kejawen. Dulunya Sunan Kalijaga menyampaikan Islam, ngerangkul
damel wayang, damel nopo. Niku mek ngrangkul tok, mboten nyiptakno Islam kejawen mboten. Niki sing tiyang-tiyang niku sing nyiptakaken. Ya sakti. Dikei ten Allah ancene ilmune. Sedanten niki masih gak Islam kejawen, masih gak Islam, masih gak opo, lek atas nambani wong kaison kabeh niki. Tapi enten pertanggungjawabane sing nggarai anak putu kula kalih panjenengan sora. Napa malih ten kubur, napa malih benjing ten akhirat. Lah niku tapi tetep Islam niku nggih Islam sing digawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas dadi sae. Wis niku mawon dadi patokan lan pedoman keimanan untuk menghadap kepada Allah. Sampeyan lampahi mangke. Sak anake sampeyan enten sing laduni cara basa. Selawat tok niku mangke. Itu kiambok mangke. Tapi lek niki wawalan nggih pun panjenengan kali kula pun tahu nggih. Wis ngoten-ngoten menika Mas nggih. Nggih napa malih?